infone dadi tukang salon sik bolo. Iki ngejob salon. Jensete gak kenani. Duh. Sone anu bolo. Sone yoga audio. Mek tanggane dhewe. Operatore iki. Powere paron-paron salo ombro bolo. Baik kok. Bari kok tak delok cek sone ya. Bari iki bolo. Iki sementara iki cek sone uyon-uyon sik bolo. Mergane awan. Beduk. Tadi dia seneni. Sik bolo. Tak rekam bolo. Wes, sektone ngene bolo ya. Rasa iso dijenan kok sore dijenan. Yoga Pro Audio.